Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa syukru lillah. Salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Wa la hawla wa la quwata illa billah amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. An ibni Abbasin radhiyallahu anhuma annahu qala. Saking panjenipun sahabat Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, bilih panjenipun ngendika. Kala dawuh, kala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam data yaumin. Ing dalem suwiji dina li iblis maring iblis. Alaihi kang iku tepi atase iblis alaknatu utawi laknat. Kam iku piro akhibba uka utawi piro-piro kekasih iro min ummati saking umat ingsun. Kola jawab sopo iblis. Ai iblis utikese iblis akhibba'i utawi piro-piro kekasih ingsun iku asyratu nafarin 10 piro-piro pantan. Niki dipun dawuhaken saking panjenipun sahabat Ibnu Abbas. Pilih sahabat Ibnu Abbas niki nate ngendika utawa ngendikaaken dawuhipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setunggalipun wekdal niki Kanjeng Nabi niki ngendika utawa matur napa istilahipun menika tanglet dhateng iblis. Iblis ingkang dipun laknati dening Allah niku ditangleti kalian Kanjeng Nabi. Kam akhibba uka min umati. Please. Piro kekasih-kekasihmu saka umatku. Umat-umatku sing tok senengi iki ana piro, please. Kol. Ngasyratu nafarin. Kekasih kula Kanjeng Nabi setengah saking umat-umat panjenengan menika wonten sedasa pantan. Dados tiang-tiang utawa golongan-golongan tiang ingkang dipun remeni dening iblis menika wonten werni sedoso. Pertama sinten? Awaluhum al-imamul ja'iru. Pertama sing dadi kekasih iblis, sing disenengi dening iblis yaiku imam utawa pimpinan, pemimpin tapi ingkang ja'ir. Ja'ir niku ingkang lacut utawa mlempeng. Tegese imam ingkang menganiaya, imam ingkang zalim. Aji zalimu li ra'iyati tegese imam utawa pimpinan ingkang zalim sing nganiaya dhateng rakyatipun. Mila Kanjeng Nabi anggenipun dawuh man da'a li zalimin bil baqa'i faqad ahabba ayya'siyallaha fi ardi. Terus nomor kalih sinten? Wal mutakabbir. Wong sing disenengi dening iblis yaiku wong sing sombong. Wong sing takabur, wong sing gumedhi. Kanjeng Nabi dawuh yuhsyaru mutakabbirun yaumal qiyamati amsalaz zurri fi suwari rijal yakhshahumuz zulu min kulli makan yusaquna ila sijnin fi jahannam. So niku wong-wong sing padha takabur, wong-wong sing do sombong iku ning dina kiamat diumpamake kaya dini semut-semut pudak sik cilik-cilik sing nyerupani dateng tiang-tiang kakung sing tenriku nutupi keawonanipun menika nutupi dateng tiang kolowau mingkuli makan dari arah pundi kemawon yusakuna ila sijnin fi jahannam. Wong-wong sing padha takabur niku sing dikaksi dening iblis iki arep digiring ten pundi? Dateng pakunjaran utawa kunjoro sing tenjeron swarga tenjeron neraka jahanam. Yusama bulusa sing pundi diarani utawa napa menika pakunjaran menika diarani bulus, naminipun pakunjaran bulus. Yusqau namin ngusoti ahlinar. Sing pundi wong-wong sing takabur niku dikunjara ning nggon sejroning pun neraka jahanam niku diombeni, diinumi
inum-inumane menika nanah-nanahe wong ahli neraka. Dadi wong ahli neraka niku gandeng ya dibakar, nanahe do metu, niku lah dadi omben-ombene wong sing sami takabur. Kita tiyang takabur niku jan masyaallah nggih. Istilahipun menika azabipun ageng sanget. Pramila kita ben sedaya muga-muga mboten kagolongaken tiyang ingkang takabur senajan pun cilik. Allahumma amin. Ora rumangsa keminter, ora rumangsa luwih hebat, ora rumangsa luwih suci. Awake dhewe niki namung tawadhu andap asor. Andap asor ini bukan mboten berarti asor ning rumangsa awake dhewe wong sing asor, bukan berarti asor sing mulya ya kekasih-kasih Gusti Allah lan Allah Subhanahu wa taala. Kita nyadong dateng ilmune para alim, kita ngaji mboten rumangsa wong keminter. Ah niki insyaallah mangke dipun giring kalian tiang-tiang ingkang kita panjenengan senengi, amin ya robbal alamin. Lajeng sinten malih kekasih-kekasihipun iblis? Kan yo ana wong dadi kekasih Gusti Allah, waline Gusti Allah. Ana sing dadi kekasihipun setan, kekasihipun iblis. Lah niki tentunipun mboten diremeni kalian Allah, mboten diremeni kalian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sing nomor telu, wal ghaniyul ladzi la yubali min aina yaktasibul mal fi madza yunfiqu. Yaiku wong sugih sing tidak mempedulikan saka ngendi oleh nyambut gawe, saka ngendi oleh kerja, oleh kasab, oleh golek bondo kuwi mau. Sik penting oleh bondo. Tidak peduli mbuh kuwi halal, mbuh kuwi haram, tidak dipedulikan. Iki ora kena lho kang kaya ngene iki. Wes ora peduli, sik penting sugih, sik penting duit-duit akeh. Lah niki sing ndadekke napa? Dadekke dadi kekasihe sing disenengi dening iblis. Wal alim, termasuk wong alim, wong sing pinter, alladzi saddaqal amira ala juri. Wong alim tapi sing benerke marang ratu utawa pimpinan babakan menapa tentang kelacutan, kezalimanipun seorang pimpinan menika dibenarkan oleh seorang alim kala wau. Mungkin karena disogok duit utawa mergo dadi wong sing dadi anak buah ya piturutipun, sehingga wong kuwi mau ora iso benerke padahal iku ngerti nek salah tapi dianggap bener. Nah niki termasuk mungsuhipun iblis, na'udzubillah min zalik. Man afta bighairi ilmin la'anathu malaikatus sama'i wal ardi. Kanjeng Nabi ngendika sing sapa memberikan fatwa utawa tentiku pitutur sing tanpa nganggo ilmu, minggur waton ora ngangge ilmu, niku badhe dilaknati malaikat-malaikat langit lan malaikat-malaikat ana ing bumi, niku nglaknati marang wong sing memberikan fatwa tapi tanpa ngangge dasar ilmu. Lajeng sinten malih ingkang dados napa menika mungsuhipun iblis menika? Napa kekasihipun iblis menika? Wattajirul kha'inu. Yaiku wong sing dagang, pedagang tapi kha'in sing cedro. Tegese mboten jujur. Pedagang niki ngapusi. Balik menika ing dalam takerane fil mikyal awil mizan utawa timbangane. Ditimbang niku jarine sekilo ning ternyata kurang pinten. Pinten on umpamanipun. Jarine iki takerane iki pas nek semanten iki ning iki pitung takeran ning jebulane ming 6 taker. Lah niki termasuk ngapusi. Utawa contone adol pitik ning pasar. Adol pitik ning pasar ning dalan dinyang karo wong. Pitikmu piro yu? Wah iki gandeng jago ya 150 lah. Landang di mlaku meneh ngomong dinyang karo wong liya, ning kono kae mau dinyang 200 padahal ning piro? 150 muni 200. Lah niku berarti pedagang sing mboten napa. Wong sing ngapusi niki ya dadi koncone iblis. Wong awfi ghairi zalik utawa liyane, pokoke intine pedagang sing mboten jujur. Wal muhtakiru, termasuk wong sing nyimpen panganan bi ayastari al quta wa may yu'inu alaihi kallahmi waqtal ghalai.
Contohnya misalnya wong nyimpen sing istilahipun menimbun suatu napa menika makanan dituku ning arep didol nek pas lagi napa istilahipun menika lagi langka-langkane. Lek golek pas lagi larang engko didol ning gon sing nalika pas lagi uang butuh-butuhe pas ra ono tenan. Nah niki termasuk ngoten niku dadi koncone iblis. Mila Kanjeng Nabi le dawuh man ihtaqara ta'aman arba'ina yaman faqad bari'a minallah. Sing sapa wonge nyimpen panganan 40 dina wong kuwi mau bener-bener lebaran saka Gusti Allah wa bari Allah minhu lan Allah lepas marang wong kuwi mau na'udzubillah min zalik. Artosipun nek kita nyimpen iki nyimpen-nyimpen biasa ora krana istilahipun menika nggih nakal-nakalan. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken. Ingkang salajengipun sing dadosaken dadi kancane iblis sinten melih? Sing dadi kekasih iblis niku sinten melih? Wazani. Wong sing zina. Wong sing berbuat maksiat kanthi zina. Dipun dawuhaken iyyakum bazina fa inna fihi arba'a khisalin. Kowe padha wedya sapa sira kabeh wazina ing lan ing perbuatan zina. Kan ngreksa aja nganti berbuat zina, mergo ning nggon zina kuwi ana patang perkara. Pertama menapa yudhibul baha. Iso ngilangke marang padang minal wajhi saking wajah. Wajah ingkang berseri-seri niku akan menjadikan luntur. Padange wajah utawa bersinare wajah niku ilang. Wayukti urizqa lan arep medhot marang rizki, memperhambat usahane. Rizkine umomo dadi juragan adalah diparingi bangkrut karo Gusti Allah. Mbok piye carane wong kuwi mau ketulo-tulo. Niki kapan-kapan ahli zina. Wayuskhitur rahman lan arep bendhoaken zat sing maha rahman. Allah arep bendu marang wong kuwi mau wayastaujibul khulud finnar lan arep ndadekke langgenge wong kuwi mau ning gon neraka nek ora tobat ning Gusti Allah. Ning ya cara Allah niku zat sing maha ghafur, zat sing maha akeh pangapurane. Tiang menika kapan-kapan tergelincir perbuatan maksiat, sik penting gelem tobat njaluk ngapura ning ayunan dalem Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah ora dadi kekasihe iblis. Amin ya robbal alamin. Ingkang salajengipun kekasihipun iblis sinten melih? Wa akilur riba, wong sing mangan bondo riba. Bondo riba niki menawi dipun dahar niki ya andadekke dadi kekasihipun iblis. Inna akilar riba yu'azzabu min khini yamutu ila yaumil qiyamah bisabahati fi bahri ahmar mislat dam. Wa annahu yulqamul hijarata kullama ulqima hajaron sababi suma'ada fa'akhiron fahu fayulqamu akhara. Jadi didawuhaken wonten sunggalipun hadis, wong sing mangan bondo riba iku arep disiksa nalika dheweke niku mati tekan dina kiamat, yaiku ngelangi ning nggon segara sing segara ahmar, segara sing abang, sing kaya dene getih. Lan niku ing antawisipun termasuk ngazabe siksane wong sing mangan bondo riba. Insyaallah kula pareng sedaya daharane halal sedaya. Allahumma amin. Nyambut gawe wangi kesel ning ya kanthi napa menika jerih payah mboten kanthi mangan utawa bondo, menghindari bondo-bondo riba. Wal bakhilul ladzi la yubali min aina yajma'ul mal. Sik terusane utawa lanjutanipun termasuk wong sing medhit alladzi la yubali min aina yajma'ul mal. Ora peduli wong kuwi mau saka ngendi oleh nglumpukaken bondo. Berarti wong kuwi mau cethil, wong cethil kuwi bolane iblis. Medhit niku wis ora gelem ngetokke zakat, ora gelem ngetokke sedekah, bahkan daharan turah wae yo artikeke tanggane iman. Eman kesenengan rasa tak kekke tak ingune bosok ing apa tak guwake sampah. Lah niku wong sing medhit. Wong sing medhit ki aduh sa Gusti Allah, aduh karo tangga cedhak geni neraka. Nauzu billah. Kanjeng Nabi ugi dawuh matalifa malun fi barrin wala barrin illa biman'in.
Ya, lajeng sinten malih ingkang dados mungsuhipun napa kekasihipun utawa sing disenengi dening iblis wasyaribul khamri. Wong sing ngombe arak iki berarti napa? Pemabuk. Berarti tukang nginum inuman, minuman keras. Niku riyen nate kula critakke gara-gara minum keras niku Mbah Kiai Barseso akhirnya mati napa? Kufur. Niku kan gara-gara napa? Mabuk, menghilangkan akal. Akale sehat niku iso ilang. Lah wong sing ngombe arak al-mudminu sing langgengaken berarti setiap hari ane mung mabuk niku dadi koncone iblis, dadi kekasih iblis. Mila man syariba khamran kharaja nurul iman. Sing sapa wonge ngombe marang khamr sesuatu yang memabukkan kharaja mongko metu apa nurul imani cahayane iman. Wong kuwi nek mendem wae nika niku nure iman metu. Seko gun ati niku enten nure, nure niku keluar min jaufihi seko ati niti yang kolowau. Niki dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pramilo bangsa mabuk-mabukan niku kedah kita panjenengan sedaya hindari. Nah insyaallah nah wedi ngicipi wira tau gitu mboten nate kula ya ora tau ngerti rasane khamer ya kaya apa mabuk ya apa mboten nate ngertos. Alhamdulillah direksa dening Allah Subhanahu wa taala. Lajeng sinten melih Kanjeng Nabi lajeng ngendika matur dhateng ngendika dhateng iblis, "Fakam a'da'uka min ummati iblis, nek mau kan dadi kekasihmu. Wong-wong sing tok senengi kuwi mau ana 10 golongan. Lho saiki sing tok seniti wong iku ana pira? Sing dadi mungsuhmu niku sinten mawon iblis?" Fakam a'da'uka min ummati piro mungsuhmu iblis saka umat-umatku kol. Iblis jawab a'da'i ngisruna nafaron. Mungsuh kula Kanjeng Nabi niku wonten kalih dosa pantang, wonten kalih dosa golongan. Awalum anta ya Muhammad, pertama mungsuh kula nggih panjenengan niku. Lho Kanjeng Nabi ini dadi mungsuhe iblis. Mekot yes dadi kekasihipun Gusti Allah, wong sing ibadah, wong sing paling takwa, sing dadi panutane sedaya menungso sak ngalam dunya, mulo disenengi disengiti dening sinten? Iblis. Fa inni abghaduka. Aku Kanjeng Nabi, kula niki abghaduka, bendu utawa jengkel dateng panjenengan. Wa abghadu ahla baitika. Kula niki yo mboten seneng, bendu sangat, jengkel kalih ahlu bait panjenengan, keluarga panjenengan, pewaris panjenengan, termasuk para alim-alim ingkang mewarisi ilmunipun, kula niku mboten seneng. Wal alimul aminu bil ilmi. Mungsuh kula sing nomor kali nggih menika wong sing alim, wong sing ngerti marang agama, wong sing pinter ngaji, sing ngamalke marang ilmune. Wong kuwi mau ngaji, pinter, sakwise ngalim, wong kuwi mau ngati-ati. Saengga ngamal ngilmune niku diamalaken. Lah kuniku kula sengit banget marang wong sing ngamalke marang ilmune, wong ki pinter ngaji kok diamalke ilmune, kula niku jan sengit banget, mboten seneng. Lajeng wa hamilul Quran. Sing kula sengiti melih inggih punika wong sing apal Quran Kanjeng Nabi. Nek ana wong apal Quran kula niku jan sengit tenan. Berarti nek ana wong kok ora seneng wong sing ahli Quran, ahli napa apal Quran niku berarti koncone iblis. Wong sing apal Quran niku dimulyakake dening Allah, wong sing reksa marang napa isine Quran, lah kok iblis niki napa sengit. Lah niku nek ana wong kok kaya iblis sengite marang wong sing apal Quran ya berarti ya berarti bolone iblis. Ai hafidhu tegese wong sing apal Quran. Idza amila bima fihi. Sing endi wong sing apal Quran kuwi mau ya ora ming apal tok, ning ngamalke apa ning nggon isine dawuhe Al-Qur'an. Berarti di samping apal ya ngerti isine lan ya ngamalke dawuh-dawuhe isi Quran kuwi mau. Iku lagek dadi mungsuhe sinten? Iblis utawa ora disenengi dening iblis. Kanjeng Nabi dawuh hamalatul Qur'ani rufa'u ahlil jannah.
wong-wong sing padha apal Quran kuwi arep dadi pengarep-pengarepe ahli swarga yaumal kiamat esuk ning dina kiamat. Wong sing apal Quran kuwi arep dadi pengarepe esuk ning swarga nalika ning dina kiamat. Wasyuhada'u quwatu ahli jannah. Wong-wong sing padha mati syahid iki sing arep nuntun ahli swarga. Wal anbiya sadatu ahli jannah, para nabi-nabi iki sing arep dadi napa gustine ahli swarga utawa sayyidipun bendaranipun ahli swarga. Niki napa wong sing apal Quran ngamalke marang isine Quran arep dadi pengarepe ning swarga nalika sut ning dina kiamat, termasuk wong-wong sing padha mati syahid niku arep dadi napa wong sing nuntun ahli swarga para nabi. Terus niku dadi gustine utawa sayyidipun ahli swarga. Lajeng sinten melih wal muazzinu lillah, wong sing tukang azan, muazzin. Wong sing tukang azan ten musala, ten masjid-masjid nalika badhe salat diazani. Dadi muazzin fi khamsi shalawatin, ning nggon 5 wektu piambake rapi sanget tukang azan. Lah niku ya dadi mungsuhe iblis. Dadi wong sing ora disenengi dening iblis termasuk wong sing tukang azan. Al muazzinu al muhtasibu kasyahidil mutasyahhiti fi dammihi idza mata lam yutawwar. Wong sing tukang azane salat 5 wektu, wong kuwi mau krana Gusti Allah oleh azan, ora krana piye-piye niate krana Allah, kuwi kaya dene wong sing mati syahid. Wong sing mati syahid guprat marang getih nalika mati kuwi ora dipangan set, berarti wonge wutuh ning nek tukang azan krana Gusti Allah. Wis pokoke niku wis set niku mboten doyan. Nek dikeduk niku napa tesih wutuh senajan wis 30 taun, 40 taun. Ngoten niku bener-bener muadzin sing muhtasib sing golek ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Al muazzinu alladhi arada bi adzanihi wajhallah lahu ajrun ka ajri syahid wala taqulul ardu. Lajeng dipun dawuhaken tegese wong sing azan kuwi sing azan sing le azan iki krana ngarepaken wajhallah zate Gusti Allah. Berarti le azan golek ridane Allah krana Allah tenan. Lah kuwi lahu ajrun. Wong sing tukang azan krana Allah kuwi mempunyai ajrun. Napa ganjaran? Opah ka ajri syahid kaya ganjarane wong sing mati syahid. Wala taqulul ardu geni apa menika bumi niki ora arep mangan marang wong sing tukang azan kala alias tiang kala wau senajan tawus kapundhut pirang-pirang puluh taun, mayit kala wau, jasad kala wau dipun paringi wutuh dening Gusti Allah. Ning yo abet dadi muadzin 5 wektu niku. Akeh dadi muadzin subuh tok kemawon ajeng istiqomah terus-terusan nggih kabutan kejaba oleh pitulunganipun Allah Subhanahu wa taala. Wa muhibbul fuqara'i, termasuk wong sing seneng marang wong-wong sing fakir, wal masakinan wong-wong sing miskin. Wong sing seneng marang fakir miskin kuwi ya arep dadi mungsuhe iblis. Wal yatama, wong sing seneng marang bocah-bocah yatim. Al julusu ma'al fuqara minat tawadhu wa huwa min afdhalil jihad. Didhawuhi karo Kanjeng Nabi, lungguh bareng-bareng karo wong sing fakir iku termasuk tawadhu. Tawadhu niku andap asor, andap asor niku suwali takabur, takabur niku sombong. Berarti wong sing gelem lungguh bareng fakir miskin, gelem lungguh karo bocah yatim iku termasuk wong sing tawadhu. Wa huwa min afdhalil jihad, kaya ngono kuwi mau termasuk luweh utama-utamane jihad. Dawuh Kanjeng Nabi kados ngaten menika. Lajeng likuli syai'in miftahun wa miftahul jannati hubul masakin wal fuqara. Didhawuhi karo Kanjeng Nabi sedaya perkawis niku duwe kunci. Kabeh perkara iki ana kuncine. Lah kuncine swargane apa? Termasuk hubul masakin wal fuqara. Dadi kuncine swarga ing antawisipun niku seneng karo wong-wong miskin,
lan yo seneng marang wong sing fakir, berarti seneng fakir miskin iku termasuk kuncine mlebu swarga. Insyaallah kula ben sedaya mboten nate sengit dhateng wong fakir miskin, mboten nate ngece, lan insyaallah kita yo termasuk wong sing padha seneng marang fakir miskin. Allahumma amin. Umpama wae duwe pas napa piyambake yo mbetahaken sepinten sak kodar mambune, insyaallah kita ben sedaya menika mboten nolak. Wa dzuqal birahimin. Lajeng sing dadi musuh iblis mriki sinten? Wong sing duweni ati sing welas. Fi jami umuri ibadillah. Lasiaman ahlal ma'asi. Termasuk wong sing atine niki duweni kawelasan. Duweni kawelasan babagan menika sedaya umur perkawis. Uperkawisipun hamba-hambanipun Allah Ta'ala. Dadi duweni napa rasa welas niku termasuk dadi mungsuhe iblis. Mergo ana wong niku ora dikawelasan. Ana wong disiksa, ana wong njaluk tulung ben dinengke wae, kecil-kecil ya ben. Lah niku berarti ora dikawelasan. Menawa wong itu welas, niki mesti wong sing seneng nulung marang tangga teparo, sesama utawa rohewan. Awake dhewe yo gelem nulung sak pitrutipun. Niki yo termasuk wong sing ora disenengi dening iblis. Wal mutawadil haq, termasuk wong sing tawaduk marang perkara sing bener. Tawa tawa wa al istislam lil haqi wa tarkul i'tirad ngali hukmi. Wa syabun nasya fi taatillahi ta'ala. Termasuk mungsuhe iblis meneh yaiku pemuda bocah enom sing tukule utawa bocah enom kuwi mau kecilik wis taat marang Gusti Allah. Berarti bocah enom ning gaweane iki jamaah. Isih enom ning mempeng ngaji. Isih enom ning seneng silatur rahim. Isih enom ning seneng berjuang. Nah niki termasuk mungsuhe iblis. Aisyah pun muti'un lillah minasigor ilal kibar. Tegese bocah enom seko cilik tekan gede taat ning ayunan dalem Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ingkang lagi pun wa akilul halal, termasuk wong sing dahar marang perkara sing halal. Jadi nek kita mangan daharanipun kok perkara sing halal, niki iblis niki mboten seneng. Sing disenengi iblis wong sing seneng daharane perkara saking haram. Nah niku berarti walian. Berarti nek iblis ora seneng iku berarti dadi kekasih Gusti Allah. Nek iblis kok seneng berarti dadi mungsuhe Gusti Allah. Nah ini sebabe mengwaliane ngoten niku. Wal harisu ngala salati fil jamaah, termasuk wong sing seneng wong sing reksa salat kanti berjamaah. Mbuh niku gateng istri kalih keluargane, kalih putrane, kalih tiang sepuhe utawa ten masjid, utawa musala, ten griya, ning wong kuwi mau seneng ngreksa salat, le salat iku berusaha kanti berjamaah. Shallu khalfaku libirin wa fajirin. Wallani yusalli billali wa nasuniyamun, termasuk wong sing salat ning wektu bengi ke tangga teparone utawa tiang-tiang niku dosa misare. Berarti umpamane jam 12 bengi, jam setengah telu utawa jam loro wis sepi, tangi bangkit salat tahajud, salat hajat, salat sunat mutlak utawa salat sunat-sunat lintunipun. Lah niku napa niku Kanjeng Nabi dawuh sallu minnal walau arbaan, kowe padha salat di tengah malam tertutup bengi senajan to patang rakaat, sallu walau rok ngatani salat to senajan mung rong rakaat. Kanjeng Nabi dawuh mamin ali baitin tu'rtu artu rafu lahum salatun minnal illal nadahum munatin ya ahlal bait umuli salatikum. Jadi ora ana suwijining ahli omah, ahline omah utawa ahlu bait sing nek ono dingerteni apa diketahui salatipun ana ing wektu bengi, ana wong keluarga kok salat wektu malam, kejaba ana pengundang-undang, ya ahlal bait qumu li salatikum, he ahli omah kowe jumenengo krana salat ira. Nah niki ana pengundang-undang niku sing kita mboten mireng. Walladzi yumsiku nafsahu anil haram, termasuk sinten meneh sing mboten disenengi dening iblis, wong sing ngreksa utawa ngeker awake saking perkara haram, berarti menghindari perkawis ingkang haram. Walladzi yansahu lil ikhwan walaysa fi qalbi syai'un, termasuk wong sing nasihati
dateng sedulure dengan nasihat-nasihat ingkang sae. Niki termasuk mungsuh-mungsuhe sinten? Iblis. Walati yakunu abadan ngalawudhuke termasuk melik. Wong sing sinten? Wong sing wudune niku saklawase, tegese njogo marang wudune. Nalika batal wudu, batal wudu. Niku termasuk mungsuhe sinten? Iblis. Para rawuh ingkang kula mulyakaken niki termasuk kathah, termasuk sakhiyun, wong sing lomo, husnul bahasanul khuluqi, termasuk wong sing bagus budi pakertene, wal musaddiqu rabbahu bima minallah, wal musinu ila masturatil aramil, lan sak pitunggalanipun. Wal musta'idu lil maut, termasuk wong sing cawis-cawis marang kematian. Nggih kados awake dhewe niki cawis-cawis badhe sedo mempeng ziarah, mempeng ibadah, mempeng ngaji, persiapan badhe sowan ing ayunan dalem Gusti Allah. Mekaten ingkang waget kawula aturaken mugi-mugi wonten barokah manfaatipun. Assalamualaikum ya waliyallah. Al-maghfurlah. Simbah wali junat. Sohibal karomah. Jinaka zairin wa ala maqamika waqifin auda'na indaka syahadata an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma mamna karami salamullahi warahmah alaikum ya waliyallah adainakum wazurnakum baqofna ya waliyallah Mustafa barimah wasidah waghfir lana ma'amallah karami sa'idna idlaqainakum qasudna ya waliyallah tawassalna bikum lillah ajibu ya waliyallah Mustafa balimah wa sayyidana waghfir lana ma'amallah karami rajauna mimma zayakum litad'um ya waliyallah ilal rahmani ma yuram ladayna ya waliyallah balik maqasidana ya wasi'al karami talabna wus'adal arzaq halalan ya waliyallah وحج البيت في الحرام مرارا يا ولي الله مصطفى بلغ مقاصدنا يا واسع الكرم وحسنا في اختتامنا كراما يا ولي الله عسى نور الله عسى نهضه بقرب يا ولي الله بلغ مقاصدنا يا واسع الكرم وصلى سلم على محمد يا ولي الله وحمدا للمهيمن وشكرا يا ولي الله سيدنا واغفر لنا ما الله karami ila hadratin nabiyil mustafa sayyidina muhammadin sallallahu alaihi wasallam syaulillahi laul fadhika a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin summa ila hadratil arba'atil aqdabil mutadikin al-gun Sayyidi Ahmad Rifai wa Adbai Sayyidi Abdul Qadir Jailani wa Adbai Sayyidi Ahmad al-Badai wa Adbai Sayyidi Ibrahim al-Qurasid Dusuqid wa Adbai radiyallahu anhum ajma'in nas'alu wal baraka wal karamah wal ma'una wal syafa'ah wal nadra wal madad fid dini wal dunya wal akhirah bi barakatihim wa karamatihim wa bihurmatihim syaulillahi lahumul fatiha a'udhu billahi minasyaitanirrajim bismillahirrahmanirrahim
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalaminirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. ثم إلى حضرة أرواح جميع الأنبياء والأولياء والعلماء والشهداء والصالحين وجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وخصوصا أرواح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجدادنا ومشايخنا مربينا وأساتذتنا وقاربنا ومعارف أصدقائنا خصوصا إلى أرواح الأغور كله لأن بنيان استوي أينما كانوا وخصوصا لحضرة المغفور له سماه ولي جنات بن حجي إبراهيم شهود الله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم أجمعين. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Oh,
ورحابا حيث أوتنا طاءت مرحبا جامع الفخر المؤبد مرحبا مرحبا يا نور العين مرحبا مرحبا جد الحسين فلربي كل مرحبا جل يا سوره الود مرحبا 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 يا نور العين مرحبا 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 جدا حسين مرحبا مرحبا اذهب نبي وجودي مرحبا مرحبا المصطفى الهادي محمد مرحبا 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 يا نور العين مرحبا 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 جد الحسين مرحبا يا رسول الله بيك إن بيك نسعد وبجاهه يا إلهي جود وبلغ كل مقصود صلى الله على وهدينا نهج سبيلك يا الله كي به نسعد ونرشد يا الله ربي فاغفرني ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد ربي بلغنا بجاهه يا الله في جواره خير مقعد يا الله ربي فاغفرني ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله والصلاة تخشى أشرف الرسل محمد والسلام مستمير كل حين يتجدد طالع البدر علينا Yeah.
Allahumma taqabbal wa awsil misla sawabi ma qara'nahu min al-Qur'anil 'adzim wa halalna wa masabbahna wa mahabbatna wa masyrul hadiyatan wasilah wa rahmatan nazilah barakatan syamilah hadrati habibina syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa li arwahi abaina wa ummahatina wa asadina wa jaddatina wa masyayikhina wa mu'allimina wa asadidina wa qaribina wa ma'ana siqain khusus ila arwahi dan nuhurkullah dan bestuyo aina bagano Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum waj'alil jannata maswahum Allahumma ij'al qabrahum raudatan min riyadil jinan wa taj'al qabrahum khufratan min khufalin niran bi syafa'ati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa bi rahmatika ya arhamar rahimin Allahumma inna nas'aluka wa natawassalu ilaika bi waliyyi sahibatil maqbarah inna natawassalu bika ila rabbika fi qadai hajatina hadhihi. Bi rahmatika ya arhamar rahimin rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar walhamdulillahirabbil alamin. Para rawuh sedaya mekaten kita ziarah sareng-sareng Jumat pagi, mugi-mugi njing Jumat wali saged kepanggihan kanthi wilujeng. Nggih niki insyaallah binjing-injing sekitar jam setengah walu wonten sing badhe ziarah telung bis ageng wonten Bajilet mriki. Muga-muga barokah manfaat niki. Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.